Sumonggo kangge Bapak RT Kasmun. Bener ya? Pak RT Kasmun. Bos, Mama? Mama Sasung. Samsul. Mama Samsul. Kangge Bapak RT Kasmun. Bos Sular. Comberan rapi ning umah ujare nanggu ora diduil ora didumu nepsu wis punju mamae samsu wong wadon jalu ngomonginanku mamae samsu mamane sapa maning ini Mama Mimi Ani Mimi Ani Mimi Ani kanggo Pak RT Kasmun endi Pak RT niki Oh ning arep yang Pak RT ulung-ulungan ya Pak Mimi Ani Mama Samsul yang wis aja pengen kecelu dengan rapi nenungku aja dengan Bapak RT pelajaran dulu Pak RT Kasmun Pak RT Kasmun sing doyan muntruk-muntruk sing doyan randa babuk Pak RT Kasmun Mimi Ani Mimi Ani banyu muntuk Cikiranda babu sering gawe Mimi Anin kakang balik kesu tekan raining aku Mama Samsul Mimi Anin rapini umah ujaring lambru ora ora didubu nepsu wis punju dadi ngendelu wong wadon jalu ngomongi nganku mamae Samsul ono ngerti dong ngerti mamae Samsul Happy.